Nek karo asu. Ngerti? Wong urip nek blas ora budaya ki uripe ki ya wis mung kacek sithik karo sono. Pinter nanging aja keminter, aja nganti nggo minteri kancane. Umur emas kuwi antarane umur 15 nganti umur 40 kuwi umur emas. Gunakno kanggo ngiseni kawruhing uripmu supaya jejeg pangidhepmu dilambari nganggo panembah. Nek pancen dititahke dadi wong kondang ya kira-kira ya ing antarane umur 15 nganti 40 kuwi. Dadi yoga nek kondang ya umur semono kuwi. Angger wis nyeketan munggah ngene kuwi wis. Are kondang kok ngendi? Wong krawitan wae dijenengke Kridha Sanggama kok kon. Kon kondang kondi. Apa ora Kridha Wacana, Duk? Kuwi lha nek melu rombongan kono, nek ning kene ngono kuwi. Iya. Lah pinter sangune sugih guna pangawikan ora kudu sekolah ning srawu ngenger. Ngenger tukang jahit kowe besok dadi penjahit sing apik. Ngenger wong tukang pandhe galeng kowe ya bakal bisa galeng. Banjur piguna nayaka pangembating praja mbiyen lelabuhane nanjakake uripe supaya piguna menyang bebrayan gedhe. Kowe wong urip dadi wong cilik ya kudu ngono, kudu piguna. Banjur pantes ora pilih-pilih. Nek sugih ora semugih, nek melarat ya ngrumangsani melarate mergo wong urip iki nyakra manggilingan. Kala mangsa ya ana dhuwur, kala mangsa ya ning isor. Mula wong urip iki nek lagi ning dhuwur aja kokean polah, ning nek lagi ning isor ya aja ming begegek. Ya sak bisa-bisa polao menoleh pangan mergo wong nang isor iki nek ming begegek sing arep ngelungi pangan sapa ya bapa ora urung ya kur ditinggal lunga dah ngono lah banjur putus ngedohi piyala wong sing duwe derajat luhur kae mbiyen-mbiyene kae sangune ya kanthi nglakoni. Nglakoni iki werna-werna. Nglakoni prihatin ya poso nyenen kemis ya kenek, ngebleng ngrawat, ngluwat tapa mbanyuwara, pati geni. Ya ngono lara ireng barang kuwi. Kowe nek dadi sinden kondang ya aja ngedir-dirke. Guna swara rupa dinggoni, guna kagunan kepinteran sing cukrup. Kawure sinden wangsalane ya sing pener, aja niru apalane ledek desa ora turut bareng kok tiru. Wong jarweng jalma kok jarweng jatma. Wong cakepan ki werna-werna kok. Aku kan delok bukumu kok tulisane kok wangsalan kok Rekmanista ki. Rekmanista kok tigan kalih tanda priya wis tebusane iki apa tak goleki jebulane ning walike kok tebusane kok aja nyebut nek kecantol wanita kok kaya ngono ki dibenerke ngono niruwa karo Suliem ngawi kaya apa wonge ngetembreh kaya sindanane turut kaya sedina semengi 70.000 kecekel kaya. Iya bopo mulane kowe mulo ya nyi anakmu iki jaganen aja entuk lunga adoh-adoh nek mbok kongkon nyang pasar ya lek kon mulih mergo bocahe kaya ngono agek dadi kembang pocapane wong lanang-lanang kuwi mergo tak delok anakmu wedok iki wis brai wayahe brai nyang cah lanang. Menapa wonten titikanipun to Kyai? Wis, wong wedok ki mayar aku tau ngerti turu kepati kemulan bruku tak buka anggere nggon ireng ireng kene ki wis keringeten teng prentul kae.
kuwi genah nek wong wedok wis brai nyang cah lanang kuwi nek wong wedok iki tandane nggon irung iki kringete teng prentul kae ngaten lah kuwi nek cah wedok lan nek wong lanang anggere wis brai nyang cah wedok kuwi gampang kuwi tontonan ku anggere nguyuh sikile siji dijunjung kuwi genah nek wis brai nyang cah wedok. Mula kowe nek nonton Narayana Udawa Kakrasana ki liriken nang terus mepet wit gedang kae terus. Tontonan. Nggih Kyai nggih. Lah mulane kuwi Kakrasana iki wis wayahe nyambut gawe nek kowe arep mangkat nyambut gawe ya sing tememen ya nggir. Iya Bapa. Malah ciptaku supaya tanduran mburi omah kae Rembaka besok wae tikal matikel ya Bapa. Kake aja lali mengko wanci beduk tengange men disusul karo mbokmu. Aku ngerti senengamu botok sembuan. Ya karmaku mbiyen mulo. Nadyan ora marahi wareg ya mung gedhek kentut. Neng ku ya enak panganane wong desa ki marai ora masuk angin. Iya Bapa. Aku njaluk pamit Bapa sing prayitna ngati-ati nggih. Tandang Kridha sang Karsono mangsa. Oh. Kang ranang kono kawe kelar. Aku seneng nek nyawang anakmu Nadjan Sinarayana karo Udawa urung mulih. Neng ya disesuwun wae karo sing gawe jagat iki muga-muga anak-anakmu iki besok dadi wong sing piguna kanggone nungsa bangsa lan agama njunjung jenenge wong tuwa yani. Inggih, ya inggih. Kula nyuwun pamit badhe. Tetep bah wonten wingking. Kata patah ya nggih lara ireng kuwi sae-sae umbah-umbah ya nggih iya biyong iya kana-kana kita ning mburi kana. Aturi final ing kayo iki. Mboten nyono, mboten ngira layak to kok pirang-pirang dina iki prenjake ganter. Jago sami tarung kekablak wonten ing emper jebul kerawuhan priyagung luhur Mandura Gusti. Pangapeti kula mugi konjuk wonten sandhap sampeyan paduka Gusti Harya Prabu. Ya ya,
Demang sago potak tompo gawe gedhe ning atiku pengestuku tumrapa marang jeneng sira ki Demang. Nggih kapundi nggo simat paripe. Waduh sinten ingkang kepareng nderekaken Jengkar Paduka rawuh wonten ing kademangan Widara Kandang riki Gusti. Aku mung ijen bae. Nitih tulungga kae tak sencang ana ing uwit jajar ing mapan. Kae lho kok kaya alun-alun kae sing gawe sapa? Oh, ya menika ta. Menika pokalipun ing putra pun Kakrasana. Lho, Kakrasana? Saiki gedene wis sepira kok dadi bisa ya salon-alun ngembo kaya alun-alun ing kraton. Wah, nggih sampun ageng sentosa. Dedegipun angsal, pekulitanipun bregadak. Dadanipun piyuh-piyuh ototipun nyenengaken sanget ing putrane. Kakrasana ku nggih. Malah nyuwun pangapunten ing damel beteng niku nggih, Kakrasana. Banon dipun tumpuk-tumpuk ngembo-embo kados kraton ngaten kula penging nggih mboten kenging dos pundi. Wong kula niki wong tuwek nek ngelikke anak nganek lambe setumang dadi semerang ngaten niku paribasane niki mboten gugu dos pundi. Oh lah dalah. Ngingu gajah sing gedene semono bareng kae. Lah menika nggih Kakrasana. Mboten meng gajah saking kewan dingu nika. Luwak bareng kaya dingoni bareng wabrak apa aku ya gumun. Uang kok senenge kewan kok ora ilok. Malah niki entuk turu welu. Turu welu ya apa? Tro welu. Lah turu welu. Uang kok kewan apa-apa kok dingu kula nggih gumun malah macan barang ayu gedene mboten ira iki kerangkeng kaya ngoten niku. Kula nggih gumun lho kok. Manuk sekaing manuk dingu. Walah kula nggih ngopeni manuk kula dhewe manuk ngandak bingung kok. Lah wong mripat kula niki pun mboten permana nek mboten disambung ngangge kaca tingal. Angger nganggo kaca ngaten kok nyawang napa-napa rak dadi gedhe kok. Nggih ben ngantos kesupen kok kula nguyuh kaca kula mboten kula copot. Kula ngantek wedi tik. Bareng dingklok tik. Gedimen. Apa nih kata kula niku? Oh. Lah si Narayana. Nah, niku mboten enten griya. Lah niku nggih mung kesah mawon. Terus senengane iku senengane wing kelayapan terus nek jajan mboten tau bayar niku lho niku. Beset raine wong tuwa ini ngoten niku lho pokalipun ing putra Narayana ngoten demben niku enten tiyang mriki surup-surup kiai nyun sewu ing putra Narayana kala wingi mendhet bakwan gangsal dereng bayar oh kaya ngono kuwi kelakuane kaya ngoten niki nggih pripun wong ndok sak petarangan karepe nggih ken padha ning enten sing bunder enten sing lonjong oh lah si loro ireng nah nek niku ayu tenan loro ireng niku pun sakniki wong nom-nom mriki nudo geger kabeh wong sandung jetut loro ireng jane sing kondang niku mboten perkara napa-napa jarene wong nom-nom iki jare bokonge jare arene ngoten niku arene jane nek disawang niku pripun ngenten jarene jane saged ngeten. Oh. Kok ya pinter temen ya. Bocah wis gedhe nggih sampun nggih perawan ngene nika nggih. Oh, nggih pokoke nggih pun jalan. Jalan ki apa nggih pun basa ngriki ngoten. Mlampah. Ini kaya dalang wae pira-pira jalan. Oh. Aku kepengin weruh anakmu si Kakrasana sing ana. Kaya ngapa? Nah niki nyambut damel teng sawah wingking griya ngliya. Lho, lemule lah mungkin nek dereng surup bles nika dereng mantul lah niki nembe yah keten ya wis dangu. Lho. Aku selak bali menyang Mandura. Wah, tas pundi? Aku kepengin ngerti. Nah, niki mboten saged nek niku mau kulakukan mantuk tetap buatan purun. Nah caranya bisa balik.
Yani ngenten mawon. Bocah nika getapan manggan mara tangan. Ning pindhan sing ati-ati. Kula etok-etok mang cempalani mang seneni. Mengke kula tak sambat ngarwara. Kula tak sambat bengok tengko krasana nika ambak bocah kaya ngoten bongole ning nek krungu sambate wong tuwa dipiloro tiyang ngoten nika mesti ndang marane sampean kudu prayitna. Loh, ngono. Nggih, monggo. Benjing langit klap-klap aton lirik kincang alis. Risang mawe gandrung saparang katuluh. Ong-ong-ong sikrok yang polo tunyau Sakupo nah kok tadi kani ngoyok temen kok rapi songopeni bocah jaluk diajar kuy dipercaya dari ratu mandul ini namanya kaya mengkono gue mau ngomong anak gak kerasa nak mulia aja nak pak mau dipalang uang aku dipilalah salah aku apa gak kerasa nak ayo sambat toh sendok sambat ya anakmu kok kerasa nasi kaya ngopo dapur ya wong ora ngerti labuhan wong ora ngerti ditresnani dening ratu lha kok dadi kaya mengkono mbok kula ampun dipolo banget-banget awake kula niku nek dipecuti ngaten niki adat sing pun awak kula terus anget kok kelasana kocap kacarita nalika semono panguwe demang sagupa kapireng saking saben wingking griya kuping jepibing netro handik angatirah anelingake dununging suanten dupi westito pangrumune sang kokrasana bilih suanten pasambating demang sagupa sigra cancut taliwanda arit den babetake kudi den luncalake telung jangkah wis prapta jaja pang mawingo-wingo seblak sampurin jangkah dadane Raden Haryo Prabu jengkelang pitung depo dawane sopo ganggu panglan kok rasana Selangit, panuswani dadalan, setan membawa menungso. Panuswani ganggu kawin jempal ni wong tuaku. Ayo, ojolekan iku lek membuat cincil awet toy. Krayon niki koko sono. Krayoni binanteng, sandangani koyo wong kraton. Kowe sapa? Aku Raden Haryo Prabu. Orang ngerti tata krama, orang ngerti udanegara. Wani-wani jempalne wong tuaku, ayo. Seblakno dadamu, iki anake lanang. Eh, ladala. Kowe arep nyoba karo wong kraton ing kene, margane patimu kowe. Oh.
Wah, najan aku mundur nanging marem matiku. Wah, yo tak terima banget demang sagupo kowe bisa ngopeni anak-anak. Sentosa tenan dodo baune. Muga-muga kowe bisa madangke negara Mandura ya, Nggir. Iblis lanat, tinggal kangen colong paye. Aja minggat. Yen pancen wong lanang perwira, aja mung majijen. Kurang sekti megura kurang gamban berjatio. Ampian kaya wong calon puter kaya menjalan mati. Orang lain gigrek lukus lobo. Wah, alah kugar. Tak kerasa no, wis gara jombo uya. Wes yongger, wes. Oh coba pambungi. Tekan olak laning nogora wetian. Iya ramai itu, wong kowe wong kendel. Nang ramai itu, neng kudu dipetung ya sing mbok mungsuh ke sapa. Nek pancen ke wong kraton, kena apa senanangan orang dua aturan. Kowe aja muni kaya ngono. Eh? Rumangsamu kae mundur kae engko nek kae ora trima kae matur karo Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Prabu Basudewa. Kowe kuwi mung badan sepoto are mungsuh karo wong negara, pinter ngikel jagat. Kowe kuwi blilu tau pintere urung nglakoni nek mungsuh karo wong negara ora urung kowe dadi ndok iyek. Nek ngono bapa isih urung percaya karo kasekten iku. Kowe mau menang nanging kowe ra ora ngerti kae mau rumangsamu kalah. Arep ketok krise mbok balekke, mbok jojohke ning dadane kau metu getihe. Kae mlayu rono apa mbok kira kae tatu. Wong kraton kuwi kena gaman kaya ngono kuwi mung diusap ngene iki wis mari. Ambok getihe lareh-lareh ngono kuwi nek wong kraton ki mung diusap nek ora usap didamu kuwi wis mari. Dadi anger murah-murah ke kuwi didamu ngono. Ora kaya kowe tatu. Anak swidak dina ora mari. Nek isih ora percaya, watu gilang gak tebake. Andel ora bowo. Iya, aku percaya. Ning kuwi mau nek roh wong kraton mung diencepi. Kuwi rak mung elmu lair. Durung beblesing kawruh batin, luweh-luweh kawruh panunggal. Kabeh panunggal ki apa? Nah, nek ora ngerti tegese kowe iki ora bakal menang karo wong kraton. Kowe ngerti ora? Kodhok ngemuli lenge, wong lumpuh ngidri jagat, jago kluruk ning jero ndok. Rambut putih sangkane saka ngendi nek dian murup mati playune urupe menyang ngendi? Bayi lahir klekal weruh padhang gawa kae kok nangis sebab apa? Nek kowe iso jawab pitakon kok kuwi lagi kowe wong pengpengan bisa ngalahke wong kraton.
kuwi mau kabeh apa bapa? Mula tamula kuwi iki aja kementus. Kawruhmu ki urung sepiro nek ditanding karo wong negara, ngono. Lah salahe bapa ki apa kok dipolo ganteng kaya ngono? Aku rak wis ngelikke kowe. Kowe iki aja ngembo-embo kraton. Pager betengmu beng kaya ngono ngingu gajah. Nandur ingin kurung sakembaran kowe iki dianggep bali lombondan tanpa ratu, beguguk ngutawaton. Ngutawaton ki apa? Ngutawatu. Kaya watu ning tembok beteng tegese bebegek ora ubah, tegese ora gelem temandang apa-apa. Dianggep mbalela menyang panguasane ratu ngono. Bocah ra ngerti tembung. Lah terus piye, Bopo? Kowe saiki lunga saka kademangan Widara Kandhang, kowe kudu golek padhang ing ati. Yen ngono ra trimo rasane ing atiku. Yen taku durung bisa ngembari wong kraton Mandura. Aja mau ngembari anak ratu Mandura Pangeran Dipati Anom sing jenenge Raden Baswara Kangsa kuwi. Wengis manggan mentalan cengkiling. Sak bisa-bisa kowe kudu bisa ngembari anake ratu Mandura. Njaluk pamit bapa. Pandhawa tata gati saya Indri Yaksa Sara Maruta Tala cotondo-coto mangin drawa lo Erta wale parta wale po piyo Apa iki bener sing jenenge Temang Sagopaya kuwi Temang Sagopa lah dala kuwi Temang Sagopa yo ngaku ya kowe wis sesek jenenge Jebak Sagopa yo aku ora aku keprok watu jias kowe. Kowe nemang aku paya ngaku nek kowe ora gelem ngaku yo ora masalah. Ya kowe Temang Sagopa. Ya ora tedeng aling-aling iki kok buta akeh. Kowe kuwi sapa lan saka ngendi? Kowe takon marang aku ya abdi ning kinasih. Saking Kadipaten Sengkapura. Kesete Raden Baswara Kangsa, jenengku Dedyakala Gendir Penjalin. Gendir Penjalin. Sing ana mburi aku Dedyakala Gragalbo. Takon karo aku ora, ora takon keprok watu jas kowe. Kowe sapa? Takon karo aku. Dicokoyo dul-dul walikem. Wis takon marang aku dit yo kala kedol lah. Sing mburi iki apa tukang jaipong? Sak opo? Ana paran. Apa kuwi bener duwe anak wadon sing ayu jenenge Loro Ireng? Yo kuwi duwe anak wedok sing jenenge Bratajaya ya Loro Ireng. Gage ulung nardi garwa Gusti ku Raden Kangsa Dewa. Wah, dua anak wedok jenenge Sireng ora. Kok ora dua anak keprok watu jias.
Kuen jana jenenge loroi deng apa ora? Nek kuen jana jenenge loroi deng hati pek anu ratu kutingu raten kong tiwa. Tak boyongi dino iki bareng sak lakune tejo kala kedelah ngeti. Ora aku kok kurang ngendang wae to iki. Ketok iki suwe ra gamel. Mucan lungonye ala mucan lungo ngapa kui? Weh, kui ngopo bisa bisik ayo nih, anakmu gane nih wajak uji, gane nih jaluk pitukan pindangnya mu, jilat tak buyayal tadi karwani raten kongso rapakak tumi boing parang curi nangin ti boing kasur babut anakmu nak ngawinduk apa nanek orang induk ya rambo-apa aku tanggung jawab menyang kula wargaku kowe bali aja ganggu gawe karo anak-anakku lha cara tak rutuh pari peksa tenan kowe.